sak mesti ni ati kini longso wong sing tak tresnane mlenjani janji apa ora ilang nalika semono kebak-kembang wengi jroning dada. Kepiye maneh iki pancen nasibku kudu nyandang lara kaya ning kene remuh ati iki yen eling janjine ora ngira jebul lamis wae. Samestine ati kini longso wong sing tak tresnane mlenjani janji apa ora eling nalika semono kebak-kembang wangi jroning dada. Kepiye maneh iki pancen nasibku kudu nyandang lara kaya ning kene remuh ati iki yen eling janjine ora ngira jebul lamis wae. Aku nelongso merga kebacut tresno orang ira ini citra orang ira saiki ini.